Bindo colotian asri kawuryan pripun kabare Bobo Durno paman Sengkuni mandap saking pertapan Kutha Runggu kok cawus guayane kok kaya rada mbesengut. Kula nyadong dawuh Pemban. Paman Sengkuni kula nyadong dawuh. Bobo Durno paman Sengkuni kula cumadong dawuh. Darsasana kula wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya, Nger. Kowe tak jarwani. Yen tanggonku ketemu karo Begawan Kesawa Sidi iki mau, wis matur apa wigatine lumantar anak Prabu Basukarna ing Awangga. Oh, ning jebul Kesawa Sidi iki pancen pendhita ngayel. Pendhita wangkal, pendhita wangkot. Dijaluk pemakem aku Tara Mawahi Makutara ora diwenehake malah cantrike Kesawa Sidi sing jeneng Anoman ya kuwi pendhita Kendali Sada. Munyuk putih kae sajake ringot. Saja orang terima ke yang tahu wong-wong Kurawa Prapta yang pertapan Kutha Runggu nganti gawe sayembara sapa sing cilik gedene sing ngulih kadidane Anoman kuwi menang boyong kepakem Makutha Rama utawa wujuding Wahyu Makutha Rama mula kowe tak lumpukke ya Ngger Dursasana Kartamarma Surtayu Citraksa Citraksi Durmagati Durgempa Dursina lan sak pitrute aja mbok kendhani nggonmu dantanan malah kepara kenceng ana. Yen kowe iso ngalahke Anoman, oh bakal kelakon anak Prabu Duryudana ya kadangmu ngene boyo pepakem aku Tarama Dursasana. Wis, aja nganti kesuwen. Anoman diranjap. Sapa sing wani karo Anoman gage papakno kridaning pandhita Kendali Sada. Piye kok meneng wae? Dursasana. Dur? Dur. Wes tak jentrek kabeh kok meneng bae iki kepiye? Bareng krungu sing gawe sayembara Anoman. Ambok mangtari mboten nonton sing wani Kurawa. Iya. Anoman ki munyuk, kowe ki menungso, apa kelakon menungso kalah karo munyuk? Oh, munyuk ning niku ampuh. Ora mung munyuk biasa. Oh lah. Senengane ngendelke Kurawa.
njur anggepe kula ngene karo sapa-sapa menang ngono apa piye mang takon buri sampean iki. Sing kulina cedhak karo Kurawa, sing kulina dawuh karo Kurawa. Kurawa niku metu-metu niku ya pol-pole kalah niku pol. Ora ana kok Kurawa menang niku. Cara pundi kula tak takon. Luwe-luwe didu karo Wanoman. Kartomarmo niki sing sok maju ngarep dhewe niki. Mang Tari wani ora karo Wanoman. Wani ya mulih ya menjuto mesti. Niki napa? Niki. Sing sok omong cedal-cedal niki. Kon mungsuh Anoman, oh saya gila krungu suarane wis kepoyoh-poyoh niki. Are mungsuh Anoman, oh cecak nguntal cagak cipul kayu wulan wuto ngitung lintang. Tangeh lakone jebak kurunge. Dirsasana Briun. Nek kowe ora jajal pratin nglakoni topo, enten kali, enten segoro, enten guwa. Niku pamrih risik karo atine dhewe supaya kedunungan wayu, ora kok wayu kok digayo kowe niku. Ora kaya genduren. Digawake berkat ora zaman niku pripun to? Wah, wong tuwa-tuwa kok ora iso mikir. Petuk-petuk kabeh. Gak jelas omongane. Maca ana wayu kok diwakilke niku cala pundi kula tak takon, Man. Mboten nonton Man, sing jeneng wayu niku digayuh piyambak. Nek Koko Prabu Duryudana ajeng gayuh wayu Makutha Lama, niku ya digayuh piyambak pripun carane supaya entuk wayu Makutha Lama. Nek pancen digawa begawan Kasidi, Kesawa Sidi. Heeh, Kesawa Sidi. Niku ya kudu suwita kalau begawan Kesawa Sidi lah kok cakep enake dhewe. Sampeyan niku pendhita kudune iso nutuli. Nuturi, nutuli. Lah kok cakep menake dhewe kok malah lenggah sekeca jinuwun kula ingkang badhe gayaken wayu Makutha Lama. Wah, wis wong pethuk. Pendhita gila. Wis sudah masuk. Aning pendhita kan nek lulusan SD persamaan ya percuma sudah bakal iso mikir dawa. Pendhitane kocluk patihe pekok. Ayo wis. Mestine lek apik saka ngendi? Mang goleke boto tak sawate. Durma gati kok sajake karo aku kok ngelek-elek. Kali kula nggih nggih. Nggih, sajake pun sengit tenan. Pun nek ngeten sesuk meneh nek ora sanggo durma gati ora apa-apa. Durma gati diputung gapite men ora iso dinggo. Nggih. Wong kok nyenengit ora. Dursasana. Lho. Mangkata ya, Nggih, mangkata. Ora ketang saubengan-ubengan. Jajalan kadek dening Anoman. Mengko yen nganti kowe kalah, ana sing bakal nani kridaning Bambang Senggono. Sinten? Kadangmu sepuh ya kuwi nata ngawangga Adipati Basukarno. Wah, lha dalah ya. Ayo le, ora ketang dilo-dilo menyang. Gun tepi kewajiban menawa dadi satriyaning praja. Kartomarmo tepi kewajiban menawa satriyaning praja. Nggih, kula tak mangkat, tak petuke kaya ngopo Anoman. Ning nek iso kula ngalahke nek ora iso sak madya mawon. Nek kalah ampun nesu. Mangkat to, waton kowe mangkat. Wis sah kewajibanmu terus sono. Iso ajeng dawuh. Tongeng entek-entek Sita munggul paten ana Temunggul apa dosane Mungkuli mring sasama
ojo dindak walak lah malang kadak putih memplak karo kapuk diusoni Anoman Kartomarmo dasar Poronyoto lulu ora boso karo aku derajating menungso kowe kewan tak basanono ora ono gunane sabab prapamu ning papan kene dadi wakil Narpati Basukarno mupuh sayembarane yang Anoman iya apa ora wah sapa sing iso ngalahke karo kowe bakal mboyong pemakem aku Narama mulo gage jajalan nadyan wis kempong pil jambul wanen aku ngadeg ora dak dicagak nganggo tuak nanging kemlawi ning tanganing senggono tuwiba ning pilinganmu ora sigar merapat aja dundang pendhita kendali soto rangket tanganmu krincung sing kleboke kandang tak nggo pengewan iman
Hati. Heeh. Munyuk Anoman. Iya, dasar Purnyoto. Aja pamel. Aja ngleleng kowe. Mundulke kanto malmo sultayu. Aja tomo apa anggap wis menang karo kula wae. Belum. Dulmo hati durung maju, Mas. Dedengkote kula wae. Ayo. Ayo. Tibano tanganmu. Mati dhewe aku tibano. Asem. Lah apa, Boy? Hop. Bos. Wah. Bos. Hot. Wah. Dulung-dulung isih lek. Aduh. Aduh. Tiba kok isih ngadeg. Lha ning cangkeme ambyal. Lho, lambe kok ngemu getih kaya ngono. Lekoso man. Hmm. Lekoso. Pelih. Heeh. Ayo kaya ngono kok ora perih piye. Karo Anoman dikapake. Anoman tak tonjok. Tonyo. Kula tonyo man. Heeh. Bles. Melem ya ora. Mantan senopati Gembong Mangliawan. Nemen kok antem ora dirasake. Kula pindhone. Heeh. Bles. Saya selo. Noman tiba. Sing kandha sapa? Melilik matane. Kula tonyo meneh. Dies. Kula disikat cangkem kula. Blus gloso candak sirah kula sek dubenge teng dhuwur gebloke teng lemah blus gamelane selo monggo kula deleng lampung le omong kula lep melih iya karang ya kanca-kanca sok ora tanggap mula sok nyumbang panti asuhan ha iya ben tanggap terus candak sirah kula man dingklokke ngonten tak kira nek mung pisan. Anoman lu ngantel lambe kula mbok sak kayang-kayange man. Blus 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 blus. Wah, ngelekal. Ngelekar. Ngelekal. Ngele, ngelekar. Gak sirah kula cek dubengke teng kula buanting mleh. Jebret. Deleng tutuk Anoman sirah kula dipiting tek bleseke lemah. Set. Antem Anoman. Dede. Sik ngantem tangane gedhe nganggo suljan lulik. Sapa ya? Kayane kok ora ana sing anu cantrike Kisawa Sidi ora ana sing nganggo suljan lurik iki. Wonten, Mang. Sing lakoke. Sapa? Niki kowe. Juragane. Nggih. Sing gawe awake dhewe. Nggih, ning ora adil. Kok ora adil? Anoman diwangi padahal Anoman kang ngunyuk. Heeh. Kula disiksa sak ewen-ewen. Candak sira kula melu ngantem, ambok dadi wayang. Kok mung dadi dalang, ana punya ngantem iki kula iki dadi wayang, ngono, ora mung sak penake dhewe. Kowe nek ora dilakokke modar kowe. Kok kowe wani unek-unek ki. Oh men ora dilakokke lak masalah. Kalau jari suwe juga metu kok ditoke lalu gimana dia jari sampai naik diwi lah ulah adil ini mah
ya wis ditimak-timake. Sing ora trimo sing ngomong. Sing ngomong sapa? Mbah Kasan. Kok nggone waluh bareng kok nggo. Mbah Kasan iki apalane waluh to? Mboten apa-apa menarulek ki, Man. Ha iya. Sapa sing durung maju? Watak, watak. Citraksi. Iki dhewe, Man. Arep maju to? Ngomong suwe. Ngomong suwe. Heeh, heeh. Sapa? Ngomong suwe sapa? Anoman Pendhita Kendhari Sada. Nun. Anoman Pendhita Kendhari. Pangeran mati. Lala dorang gatek ke? Kowe ngalah ke Kakarta Marmo Surni Surtayu. Surtayu. Karo dituturno mau ganti apa wis geng-geng gembel dasmu kowe? Ora ngerti ini. Iki sapa? Iki Haryo. Citraksi. Gembong. Gembong iku apa? Terus areng apa? Lho. Yo ngajar kowe, opo-opo nang kene arep nekeran. Nek areng ngajar aku ayo maju. Piye? Maju. Matno sastra patri sastra jendramu mateken aji jaya kawijayanmu lelena pangendamu tandangdut kendangane gol malah nembang tumpang sunggonmu matrake aji jaya kawijayan. Setelanganku tiba-tiba yang dadadadadamu mesti ada lambang jambu mergane aku kan I love you. Pangeran Pati kok edan edan cengelmu kowe mumu-mumu-mumunya yang ngunak ke edan sampai naik dewe ayo dijajal ilah. Tata. Piye? Tata. Toto. Ngono maksudku ngono kuwi. Sambato. Marah kompak iki. Keprake bareng karo tok ngono. Ora kok keri-keri. Ya rekaman. Boyo dibarengke. Iki dalange ra seneng karo aku iki. Dalange ra pati cocok karo aku. Iya ora dadi ngopo. Ora dadi ngopo. Ayo. Nenek pancen kowe wong dok den sama ladeng dok bisa mangku bis. Aku walesen. Pon males. Titibano tetanganmu. Ora tata bakal titik jalon cat. Ayo terus ayo. Thank you.
untung aku endo. Mulane kula ndonga kan. Ngomong merga kuku kula wis baten, waduh, tutung tak kuwi entuk ndase sengkune. Ngarole elak ndas-ndase to. Oh, untung sampeyan endo. Nek mboten endo ngrekoso. Heeh. Kaya kok rame men. Lho, sing maju lakon. Ah iya. Anoman to kapake. Kuku kula jotos. Ning kula gegetun kan. Lah kok getun? Keprak karo tangan kula ora kompak. Oh. Ora latihan. Sesajake ngonten. Tas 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 tas. Tas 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 tas. Wong kami sosolan niku angel kami tas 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 tas. Ning Anoman rawopo mbambang kula sumbar. Anoman aku walesen. Ber. Bres. Bres. Mak bres tangan teng rai kula jebrut-brut kuku kula krumah man. Bareng krumah. Cecet-cecet ndak bangkan kula disabetke manu napa niku jeneng ngebok. Bus kok mumbul waduh banget tekan ngene sing kendang. Oh. Ning ra awake ra apa-apa to? Cah didaya kok. Iya, syukur. Sikil-sikile didilekke nek ana sing kesleo barang. Mboten, mboten ento sing krasa lara. Iya. Nek ngono aku melu mundur. Nggih. Menawa sing ketekuk kowe ora krasa, engko nek nggo aku marai lara. Lho, kula wis ngakuke mriki tekan mriki kok nyantai-nyantai nggih, mboten ento sing lara kok. Lho, nek omongku ora apa nyatane, Man. Wong lara ngeyel. Wong laku pincang kok limuni sikile ora apa-apa. Iya kan. Njur kula wong sing kalap ki sapa? Dur. Nun. Maju ora le, mboten. Lho. Kowe iki gedhe dhewe lho. Kula iki gedhene ngempuk lha dimana kan maju. Glombyor tegese kula niku awak kula niku empuk kabeh. Ditigatene kalah karo Kartomarma. Ampun mundur mawon. Nek pancen mundur anak Prabu Ngawangga nendi le? Lho, lenggah teng wingking riko nggih anak Prabu ketiwasan nggih. Pripun Maman? Gedhabiah kok ancacah ngrebdo tanpa guna. Purawa niku nek kok nyambut gawe panjenengan rak prisa piyambak to mung entek-entekke wektu ning ora ana ututane niku Kurawa. Waduh. Anoman saged bubarakan para sata Kurawa. Sajakipun panjenengan prisani ngaten menika kedadosanipun. Weh lah talah. Anoman menika nadyan munyuk nanging menika senopati, saenipun dipun tegeli. Dipun tegeli sedaya pundi Maman? Ngeliga pusaka menawi perlu Kyai Kunto dipun dawahaken Anoman utawi dipun dawahaken Begawan Kesawa Sidi. Anoman mboten sah dipun gagas. Begawan Kesawa Sidi dicolong laku saking mriki panjenengan menika manah pinter wasis titis menawi namung dawahi pusaka Kesawa Sidi kemawon panjenengan mboten saged kenging. Wah, mangke ndak jagat menika sami ngelokke dhateng jengandika anggir Narpati Karna Basusena. Gugu karepe diwaneksa ning jajalanan Senggono. Derajatmu wing satu kewan aku Nalendra Gombinatara, dasare aku sinopati ning Nalendra. Aku sutek mungsu karo kowe. Ning kowe aja kelangan bendaramu Kesawa Siji ora minggat saka kutha Runggu tak clorong Kyai Kunto ora tinjung akrat aja dundang Narpati Basukarna Anoman.
Narpati Basukarno orang iro jebul meringkus orang duwe jiwa kasatrian kowe nglepaske pusaka Kyai Kunto pamunaing satru sekti mongko durung wahyaning mangsa kala sing tok ner dudu dadane Anoman nanging lengganing sang Begawan Kisawa Sidi kowe tak saut senjata Kunto kowe ra nduwe kekuatan Basukarno aja alok nyalahke Bambang Senggono. Boto mirah ingsun prihatin waspokong mijil tuhu datan po karyo senggang rino mekan gusti gelung rino sak sekarnyo oh. Kenging menopong gir anak Prabu Karno lah kok lajeng diprok kados dini lari aman mati kulo wong mingkelangan senjata iki kok dadak sambat mati. Pusaka panjenengan tak tasih kathah. Kyai kala dite nika ugi wujuding curiga ya ampuh. Wijaya danu inggih ampuh. Menawi namung kecalan pusaka Kyai Kunto kemawon menawi panjenengan kersa tapa mangke pikantuk malih. Monggo ta. Sakmenika bab pusaka sampun ngantos dipun penggalih. Sakmenika suka-suka parisuka mangun sukaning manah rupyan-rupyan remen-remen. Nggih, Kakang Prabu. Mboten sah digagas. Kelangan pusaka siji sesuk golek meneh. Nek cara kula ngoten pun, ngoten mawon malah kepenak. Awi seneng-seneng ngombe sak tutuke, mangan sak bodonge kali kalon Prasada Kurawa. Perkara pepakem aku tarapa mboten sah digagas. Lho niki lho ambune bakso pun tekan riki. Pun mboten sah digagas wonten mawon nggih gagas nglirik sidil ora apa. Dalah. Monggo suka-suka remen-remen kalian para sata Kurawa. Kyai Kunto ical mboten napa-napa mangke padus malih nggih. Sampean ngene pripun? Sampean ngendika pripun? Hm? Kyai Kunto niku panggih sakalipun Narpati Basukarno nek nganti kula kelangan Kyai Kunto siji, kula nduwe ora kekuatan apa-apa. Sesuk kula bakal nampa dukaning para dewa ing atase Karna Basusena ngetokke pusaka Kunto, nggunakake pusaka Kunto durung titi wancine kabeh wae saka sapa? Saka lambe sampean. Saka omongan sampean. Neng saniki bareng kula kelangan senjata Kunto, sampean ngajak ropian-ropian, sampean iku ngajak seneng-seneng. Wong tuwa ora ndek pikiran, ora minggat saka arep aku tak longgo parung, lu tegel karo sampean. Weh, latara. Ayo le. Jagat diobat oleh jagat pangestu Ngoro. Wala dalah Kurawa, Kurawa. Wong sing ora tau weruh marang kahanan senengane wing sing dioyak kadunyan. Mula ya uripe sasar susur kumindake. Ora ana sing bener. Mongko Narpati Basukarno kelangan pusaka Kyai Kunto, ya ta. Ora pati-pati aku bali marang negara ngawongga. Bakal napakake tapa ning alas sak barine Kyai Kunto. Mbok tau ngono Windarana. Raden mboten nyono babar pisan bilih paduka raden ingkang kedugi damel srana wangsulipun sedherek kula tiga cacahipun
wonten ing asal mula-mulaniro. Raden sampun ngantos kantun. Kula peranganipun kadang kula tiga sekawan kula. Menawi kadang kula sampun mulih wonten ing asal mulaniro. Kenging menapa paduka wentala dhateng kula mugi paduka yasa hakne ning kasampurnan kula aturi mangsulaken jasad kula. Papan kula ingkang sakmestenipun Raden. Palugon lagune nglekas lokita linuting kidung om om Premban menapa ta sababipun wantranggen paduka miji dhateng pisowanipun ingkang abdi Panoman. Menapa kula nandhang kalepatan tumrap paduka Panemban Kesawa Sidi. Senggono kula wonten dhawuh. Ya nadyan kanthi ora mbok sengaja nanging sejatine keluputanmu mau upama nampa paukuman wajibe wis ora ana pangapura. Ajeng lampan menapa ingkang andadosaken kula nandhang lepat kan paduka Panemban. Sepisan sirawani nyaut pusaka Kunto pusakaning Prabu Karna ing Awangga ngerti ya Anoman yen to Prabu Karna kelangan senjata Kunto wekasan pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan apa-apa kang mangkono sira padha karo nyolong laku kelawan Narpati Ngawangga yen pancen sira kuwi suwijining senopati mestine wani ngungalake dodho aja banjur nyidra marang pusakaning liyan kanthi lakon ingkang mengkono mau sira ndak anggap sewijining satriya ingkang licik jireh getih wedi mati wondene ngengongko loro sira luput tumrap Begawan Kesawa Sidi lepat kula wonten pundi aku iki pandhita senggono aku kuwi brahmana mongko wong sing wis gentur tapane
wong sing wis bisa semeleh mau ora wedi marang pati. Upama pusaka iki tu momo ning dadaning Kesawa Sidi aku tekan ning pati, malah aku ngaturake panuwun marang Prabu Karna dene wis bisa menehi dalan nggonku bakal manjing kasuwargan. Wondene apa to sababe keluputanmu kowe ngremehake marang jejering guru? Kowe ngremehake marang jejering Kesawa Sidi. Apa mbok anggep lamun Prabu Karna nglepaske pusaka mau, terus aku kena pusaka Kunta mau aku tekaning pati senggono? Kowe nate tak paringi dawuh pati uriping menungso kuwi ora gumantung marang sak pepadaning titah, nanging gumantung marang sing gawe jagat. Mula josok banget-banget nggonmu ngilani marang liyan mengko mundak keweleh. Waduh, penemban. Mboten niat kados mekaten ancas ing gayuhan kula. Namung kepingin sanget paduka menika mboten kenging rubedaning liyan. Saengga kula wantun nyaut senjata Kunta menika menemban. Anoman keluputaning mengkono mau ndadekake saya suwe nggonmu urip ning alam padhang. Ngerti ya? Yen sira bakal ngaruhi sarta sira bakal weruh besok kapan pungkasaning uripmu isih dawa banget lakonmu senggono merga kowe ketamban dosa lawan Kesawa Sidi lan kelawan Narpati Basukarna. Uripmu isih kudu ngenteni turun Pandhawa ing kengangka 6. Besok kowe kudu bisa ngrabekake turuning Pandhawa ya kuwi Prabu utawa Raden Darma Kusuma Darma Sarana. Entuk putri telu ya kuwi Pramoni Pramesti lan Sesanti. Kuwi bakal lagi cinaket apa ingkang dadi panjang kamu ya kuwi manjing suruping pati Anoman. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lerekin canging risang mawe gandrung. Menapa wonten-wonten pangapunten ing kedah tinampi dhateng pun Anoman Premban. Ora sah dadak ngresula kabeh tampanan kanthi tewajuh. Kampanen kanthi ikhlas lan sabar. Enten ana wahyaning mangsa kala tunggun ana ing kendhali sada Anoman nyuwun pamit tambahing pangestu Premban. Kaing Gunung Kutharunggu lah kok ramene ora jamak. Lah kok jebul ana wujuding pandhita mangrasama nang telenging Gunung Kutharunggu. Iki sapa? Nuwun sewu sinuwun menawi paduka ndangu kaliyan kula, kula pun Kesawa Sidi. Panjenengan sinten? Nadyan busanaku nganggo cara kalindran nang jatine aku Brahmana. Pandhita ing Candramanik Begawan Gunawan Wibisana. Menapa to sababipun dene paduka rawuh sajaipun boten karenaning penggalih Kesawa Sidi? Wonten dawuh Kutharunggu kuwi kebawah keprintah negara ing Singgela. Yen kowe mesanggrah ning mapan kene kowe kudu lah marang nalindring Singgela ya kuwi atmajaku Prabu Bisawarna. Kowe kesalahan tumrap negara. Mula gelem kowe lunga ora gelem apa tak lungake. Menawi panjenengan kepareng badhe njodhak leng papan kula wonten ning mriki mong kula sumanggaaken sang Premban kula. Sajake ora wedi karo aku. Kula mboten adri kaliyan sinten-sinten jaragan kula mapan wonten ning mriki menika dipun dawuhi dening para dewa. Mila menawi sinten mawon undhung dhateng kula temtu mboten kula estokaken nanging menawi jawata ingkang tumurun Hyang Madyapada. Dawuh kaliyan kula supados kula kesah saking mapan mriki kula temtu ngestokaken dawuh Premban. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lerekin sanging risang mawe gandrung. Yen ngono kowe merengkang pernatan negara ing Singgela. Nadyan aku wis dudu ratu Singgela nanging aku wajib matapi widrana karo kowe. Menapa ing badhe paduka tindakan kula namung jumurung kersa paduka Premban Gunawan Wibisana yata laruta saking kudu sang guru kula.
yen amutusa sangsi saklebatan kaya weruh Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya lenggah wonten ing singasana di papan pelengganipun Begawan Kesawa Sidi sakalika nglumprok Sang Gunawan. Waduh, waduh, sinuwun kula nyuwun pangapunten. Maharaina semubang wang aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kung lerwu sing pini panca ing sewu-sewu kalepatan kula nyuwun samudra pangaksami mboten nginten babar pisan bilih Sang Hyang Bathara Suman ingkang lenggah wonten ing singasanadi papan palenggan paduka Sang Begawan Kesawa Sidi malah kepasang yogya katuju ngene perban dinten sak mangke ketayalan kula prapta wonten ing kutha Rungku namung badhe pados margi anggen kula saged tok mapan manjing kasampurnaning pejah ingkang sejati. Kula nyuwun paduka ngarepaken dhateng pejah kula penemban. Penemban mboten gadah niat kula nedya dados sarana anggen paduka badhe manjing suruping pati nanging gandeng panjenengan ingkang sampun priksa dhateng kula monggo kula dherekaken kula aturi nyuwun purbaning Hyang Mahanasa mboten wonten ingkang KST amung nyuwun dhateng purbaning Dat Kang Murwengdat mugi ing sak mangke katingal padhang margi paduka anggenipun badhe anjuk wonten ing kasampurnan sejati penemban. Oh. Wis antuk margi kasampuran Sang Gunawan Wibisana manjing ngalam pamancet manjing tepet suci sowan ngersaning Dat Kang Murwengdat kocap ingkang minggah wonten ing arga kutha Rungku nyerbebeh pindha soto metarangan. Mulat para Sang Arjuna esmunyo kang kamanungsan kasreban tingkah ing mungsuh nuwun sewu wonten satunggiling satriya bagus ingkang minggah wonten ing pertapan panjenengan sinten penemban dipun tepangaken menawi panjenengan dangu kalian jasad kula kulo panengahing Pandhawa inggih pun Arjuna inggih Raden Janaka penemban Raden Janaka kasinggihan mekaten Raden panjenengan ingkang kula antosi Raden boten wonten ingkang kedugi nampi dhateng menapa ingkang sampun kula beto kejawi namung paduka Raden inggih menika wujuding pepakem Makutha Rama utawi wahyu Makutha Rama paduka Raden ingkang kedugi sarta kiyat nampi jumbuh kaliyan wangsitaning Jawata ingkang sampun kula tampi mila dinten sak mangke nadyan boten srana panjenengan suwita nanging sampun ginarih sing pepesthi sampun cinurek ing kodrat bilih Raden Janaka kedugi nampi pepakem Makutha Rama matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan
kula suwun rewang-rewang panjenengan kula aturi kisah sae papan mriki. Kula badhe matur lan kula badhe merdekaken ingkang winastan pepakem Makutha Rama Raden Gagang Semar Nala Garing kuwi seminggira dhisik saha papan. Menapa ta sababipun winastan pepakem Makutha Rama. Makutha menika agemanipun Alindra, Rama menika Sang Rama Wijaya. Mboten sanes kejahi namung wewarah kawruh nalika Sang Rama Wijaya mejang dhateng rayinipun Raden Barata. Inggih winastan Hasta Brata. Hasta wilangan 8 Brata menika laku. Sinten ingkang saged ginakaken sarta saged nampi wewarah menika kala wau sayekti dados sarana tentreming jagat sawigung nanging menawi duna dungkap anggenipun matrapaken Hasta Brata tanwandhe badhe ngobar jagat saisinipun wondene Hasta Brata menika wilangan 8 inggih menika nurut dhateng pambeganipun setunggal surya kaping kalih candra utawi rembulan kaping 3 kartika kaping 5 mendung kaping 5 angin kaping 6 geni kaping 7 samudra kaping 8 bumi inggih surya menika darbi watak panas nanging ugi dadi sarananing dumadi tegesipun dados rananing gesang. Minot yang jumeneng noto kedah saged netepi watak ing Surya. Liripun panjenenganipun noto saged mamardi dhateng saisining praja supados sami sregep ing gawe ing ngusananipun tiyang sak praja kala wau sami ngunduh kuruping pakarti. Negari ing mekaten isinipun badhe ayem tentrem. Kados sipating Sang Hyang Surya ingkang damel tentrem, damel ayem, nadyan sorotipun panas nanging dados rono panggesangan. Inggih. Angka kalih candra utawi rembulan. Pangkartinipun madhangi ing pepeteng. Watekipun aneng semaken. Mekaten ugi jumeneng nata kedah tansah saged anetepi watak ing rembulan. Nalindra kedah saged aweh pepadhang dhateng para kawula ing sami nandhang pepeteng dene lampahipun angrengkuwa dhateng tiyang sak praja dipun anggep kulawarga usananipun kawula sak praja sami sumuyut sarta sumungkem dhateng panjenenganing nata wahananipun praja ingkang mekaten isinipun nuwuhaken karta lan raharja angka 3 wateking kartika wujude minangka pepasrening wanci ratri mangsa sepi lampahipun dados panengaraning mangsa kala semanten ugi jumeneng nata kedah demen ulah kasutapan sarta sakkathahing tumindak mboten kenging sing larsaking kautaman usana tiyang sak praja samya anepa palupi dhateng panjenenganing nata wahananipun ten menika kala wau isinipun kebeganing karahayon wondene engko sekawan mendung
wujudipun damel girise ingkang samya tumingal. Dene pakartinipun dadya panguripaning sakataing tetukulan. Nanging ugi dados pangrusaking dumadi. Mengkaten ugi jejering tatu kedah anatepi wataking mendung. Menawi pinuju angasta bebenering praja kedah nandukaken singit lan wingit. Namung dawahipun pangandika muhung angegumna para marta. Nanging yen nibakake bebener hayem nganti hambau kelawan kapinipun. Mboten kenging kula warga kulit daging tan binedhakake kang usana nuwuhaken pangati-ati para wadilan para kawula. Praja ing mekaten kenging sinebat dipunarani luhur. Ing ngangka gangsal angin pakartinipun anyem anyalambahi sakataing gumelar. Nadyan papan kang ndelik papan ingkang rungsit sedaya sami kawaratan dening Maruta. Jejering nata kedah netepi wataking Maruta. Kedah titi salwiring paniti priksa sarta tan kena nyepelekaken salwiring perkara ingkang ageng lan ingkang alit. Sarta demen laku anamur kawula supados cetha anggenipun aningali saliring kahanan ingkang nyata ingkang dumadi wonten sajroning wewengkonipun. Wigatosipun panjenenganing nata mboten tida-tida anggenipun ngatrapaken larasing pernatan kang wusananipun nuhaken sumungkeming para kawula. Praja kang mekaten kala wau isinipun kawulanipun mboten badhe kagriyur saka pamiluting liyan satemah sagedipun pestani negara ingkang jejeg sentosa adegipun. Ingkang angka 6 geni wateke jejeg pakartinipun kawasa mbrasta marang saliring ingkang sami sesenggolan kelawan dahono. Mengkaten ugi sipating nata kedah tansah netepi wataking dahono. Rehning nata menika sipating angger-angger menawi ngantos wonten ingkang nerak angger-angger ing praja. Mboten ketang sentana kula warga wadyabala lan kawula, mboten banci dibanci ladan. Sedaya kedah sami, sedaya pinatrapan wisesa kang satimbang keluputanipun lan pakartinipun. Kang satemah nuwuhaken keruntutan miwah kasetyan dene praja ingkang mekaten sinebut praja ingkang adil. Angka 7 samudra watekipun momot lan jembar. Mekaten ugi jeneng nata kedah saged netepi wataking samudra. Inggih menika jembar, momot, ala becik, kudu kamot sarta tan kena nabet. Liripun alindra mboten kenging gething marang suwiji-wiji sabab mapan isining praja menika werni-werni amepaki. Nanging kang ala lan kang becik menika mapan dadi praboting praja. Ing ngusananipun nuhaken sih sutresnaning para wadya miyang kawula. Praja ing mekaten isinipun nuwuhaken golong geleng manunggaling kawula Gusti. Wondene ingkang pungkasan sinebut bumi watekipun sentosa sarta suci. Dados nalindra menika netepi wateking bumi sentosa sarta suci. Sarta kudu demen anggeganjar dhateng saliring kang wong kang gelem sarta demen labuh dhateng praja. Sarta tan gumampang kagiwang dhateng hambeking para wadul. Satemah wong sak praja tansah gegulang marang reing kasusilan. Praja ing mekaten kula wau bakal nuwuhaken kuncalaning praja. Raden, pirangan hasta brata sampun jengandika tampi wujuding pepakem makutha rama. Monggo kula aturi ngginakaken sarta kula aturi nglampahaken supados jagat menika katingal tentrem Raden Janaka. Penemban ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka sampun paring pepakem makutha rama. Nanging tasih kula nyuwun tulung sepisan malih Raden menapa menemban. Pusaka Kyai Kunto menika kula aturi ngunduraken dhateng Narpati Basukarna. Menawi mboten mekaten kodrating jagat mangke mboten badhe saged kaleksanan Raden.
kaya wis purna darmaning Sang Kesawa Sidi. Nalika semanten dangu sangsaning dangu kaya wis pinesti bali marang asa mula mulanira. Oncat Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya, wenteh Sang Kesawa Sidi babar jatining wujud Nata Ndarawati. Loro jagat pancen pinesti kudu adiku lanang Arjuna ingkang nampa pepakem Makutha Rama. Waduh Yayi, urip kok ketrima banget karo pangawasaning Dat kan Murpeng Dat. Ora ana satra ing dadi satyaning ra kejaba amung adiku lanang Madukara. Yayi pun kakang derek bingah Yayi. Prabu Karna, Kakang Awangga, kula ingkang sowan ingkang rayi panengah Pandhawa ngunduraken pusaka Kyai Kunto, Kakang Prabu Karna. Adikku di, adikku Janaka, waladara. Kamremu ngebaya pepakem Makutha Rama pangestunipun Kakang Karna Basusena pikantuk damel Kakang Karna. Wah dalah jagat saning Bathara Wayapta jagat wong ketrima ora kaya Janaka to ya gayuh apa-apa kasembadan kula ngunduraken pusaka dawuhipun Begawan Kesawa Sidi. Ya pun Kakang Tompo, mangke menawi pusaka menika dipunasta Begawan Kesawa Sidi mboten namung jengandika Kakang Prabu Karna ingkang gelo. Lho. Kok ora ameng aku sing gelo nalare? Kula ugi badhe gelo. Dasarmu apa? Ginjang menawi sampun tumapak Bratayuda. Pusakanipun Janaka mboten wonten ingkang ngembari Kakang Prabu Karna. Edan sengak suaramu Janaka ya. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, mestine Siyadi wis weruh marang kasunyatan ingkang dumadi ning Kutha Runggu. Nadyan kula sampun sumerep nanging kula mboten wantun nglungkuli dhateng keparenging para dewa. Pancen benere ngono Yayi, kasinggihan mekaten. Siyadi entuk pemakem Makutha Rama, muga-muga dadi jalaran tentreming jagat sawegung. Koko Prabu, pangestu paduka ingkang kula suwun. Ayo bali nang Negara Ngamarta. Sewawi kula dherekaken Koko Prabu. Jor lakune ngangin
kukurang kraneng arko kura-kurnito kakiri-kiri orang bumi pragembito padulo mangamba-amba lesus waropinusus. Pandu toto gati wisroyo Indri akso soro maruto Latala jumbo karo kegambaran sing dikandhake Gunawan. Apa bener sampeyan Raden Werkudara? Wah, ora ana loro. Yo aku Panenggak Pandhawa Raden Werkudara. Woh, Latala Raden. Oh. Ah. Oh. Apa sababe dene sampean menggak karo aku Raden? Apan wis kinudrat sampean dadi papan kasuwarganku? Wis apa? Satrio Panglebur Gongso Raden Kumbakarna. Wah. Apa sebabe dumadan arep mapan ana ing ragaku merga wis kenudrat sampean dadi suwargaku Kumbakarna. Ora jumbuh karo lakonmu nalika semono. Kondangmu ngebaki jagat. Satrio Senopati Ngaloga. Jaman nalika Prabu Dasamuka nanging lak jebul patimu kaya wong wadon pepinjungan. Kowe arep mapan ning anggane Werkudara arep golek kasuwargan, kowe ngemis kaya wong ora duwe, kowe nangis kaya bocah wingi sore. Endi jiwa kasinopatenmu? Endi jiwa kasatrianmu yen pancen arep golek kasuwargan? Kudu iso ngalahke Werkudara. Waduh, waduh, gaglak limpamu, ha? Ah, oh. Ah. Ah. Yes! Ngudeng tandangi sang Werkudara kaya gajah kilangan srati. Nalika semanten cinandhak sang Kumbakarna datan saged nglawat noyak nayo Baskara titimasa marang ingkang gawe jagat. Apang sang Werkudara dadi swarganing sang Kumbakarna ilang kekedhepake manjing wentis ingkang tengen. Ah.
kaya wong bingung goleki apa Werkudara? Gumun. Gumun piye? Ketemu karo Sukmane Kumbo Karno. Jari arep golek kasuwargan, suwargane mapan ning awakku aku ora sudi. Tak tantang adu atur sing balung leting kulit. Iso tak sikep. Kumbo Karno ilang. Pinesti manjing wenti sing si Adi mapan ning pupuku. Iya. Wah. Pun boten apa-apa nek becak malah kuat kok. Kok Petro ora satria kok kon becak ora. Ha nek pupune krenggonan Ndara Kumbo Karno apa ora sentosa? Pundi, Mas? Gondomanan sak genjotan nyut. Yes. Inggih iki nekuk gelungku. Pun boten metu melih. Niki watake Anggris do nampa amplop do mulih. Wah, caedan. Werkudara? Piye? Pepakem aku Ndara Rama kuwi wujute ya kuwi ngelmu nggone Mranata marang negara, Mranata marang jagat iki. Ya. Yen ratu sak donya iki bisa nggunakake sarta nglakoni pepakem aku Ndara Rama tak cara jagat iki bakal ayem tentrem. Kresna kakangku ya. Muga-muga diawiti saka si Arjuna. Wekasan iso lumembar marang sapa wae. Wekasan mujudake negara, mujudake jagat ing ngayem tentrem nirbayane wikara. Ora ana mulang suwiji apa selawase Werkudara? Ya. Aku tak manjing ning negara Amarta. Kurawa ing sepinging kedunungan ayu pakem aku Ndara Rama singkirna. Wah, trajange dhewe Kresna. Dereke adipati basukan lo gawe wayu pepakem aku Ndara Rama ora entuk gawe. Aku panten ana wae ya Werkudara. Aku panten ana wae. Kundur menyang Sukalima. Arsa madangi jagatomung-mung sak pucaking wukir marep babang sumirat keneng sorating surya mekolan gunung gunung pancen wong niku dhewe-dhewe ya, Den. Iya. Enten sing ketoke wong ngene iku ora pati pinter, ning nek dikandhani langsung tanggap. Dadi nek ngono menehi efek niku ya luar biasa. Iku kebule metu kabeh banget. Malah ora sok mandeg barang niku wanda. Iya. Wayange wis entek kebule isih niku wanda. Ning wonten sing majet mentil, mentil. Niku yono saja itu rasreng nek kowe sukses Petruk sajake ngaten
pun go ngelempak teng negara Ngamarta suka-suka parisuka mangun sukaning manah. Yo Petruk nggih monggo Ndara. Ingkang ngangka kalih. Kula ajeng matur kalih rencang-rencang kula. Wiwit saka Wira Pradangga Son Sitem Kru Gamelan. Sugeng nindakaken ibadah siam. Mugi-mugi dipun tampi ngersanipun Gusti lan saged manggih kamenangan ingkang sejati benjang Idul Fitri lan sayonara sampai berjumpa lagi. Benjang menawi sampun telas Idul Fitri kita nyambut gawe sesarengan. Wiwit dalu menika monggo sami pados kegiatan piyambak-piyambak. Iya kan nggih, ampun sami ganggu setunggal-setunggalipun. Mungkin dah, mboten saya kedadosan.